aksi penculikan lan pelecehan marang siswi Taman Kanak-Kanak Neng Kuto Yogyakarta kerekam kamera pengawas CCTV due warga. Karo begal kamera CCTV, petugas Polsek Kuto Gede Yogyakarta kasil nangkep pelaku. Neng video pengawas iki ketok wong lanang sing dadi pelaku penculikan ngedonke korban neng kampung Mujamuju Kuto Yogyakarta. Neng panggonan iki pelaku njur nglakoke pelecehan marang korban nanging akhirnya melayu mergo kuatir tindakane dingerteni warga sing lewat. Karo bekal video rekaman pengawas, pihak kepolisian njur nglacak identitas pelaku lan kasil nangkep pelaku ning kawasan Sidoarjo, Jawa Timur. Selainnya video rekaman kamera pengawas yang viral ning media sosial, polisi uga nyita klambi sing tinggu pelaku pas nglakoke aksine. Michael Aryawan, Kutane Dewe, Yogyakarta.